Delok TV iki ra dul mateni. Loh, Sakniki lho, Bu, sedaya mun saged dikontrol ngangge HP. Walah, Pak Slamet sing terkenal kae saiki dadi kasus korupsi. Walah. Wah, Bapak mboten update Pak Slamet lho pun divonis bebas setengah jam dek weteng berita. Loh, iya toh? Nggih. Mas, ke-update blas aku. Mas. Gak maca koran. Bu, dinten niki terakhir bayar uang gedung lho. ibu lali ra njupuk dhuwit nang ATM ki. Kan sakniki mun saged transfer lewat nomor HP, Bu. Oh iya ya, sik tak transfer dhisik. Arep nang sawah. Lah ya iki wayahe mopok. Lah iki tukok narit mbokmu ndek iki ning pasar. Oh, wis sang wedang barang. Ya rada awan lah engko. Lah piye Caca? Walah, Pak Tani zaman saiki pamit budal ning sawah wae iso lewat HP. Wis masuk, Nduk. Sampun, Bu, matur suwun. Taksine wis teko ayo. Ayo, udah. Masuk. Sudah dibayar pakai aplikasi ya, Mas? Ya, Bu, makasih. Oke Google, jalan aspal nomor 5 Gendoro. Anda lurus terus lalu belok kiri. Permisi Bu, ini dari paket sepatu toko kanan kiri. Terima kasih, Mas. Iya. Foto dulu ya Bu, buat tanda bukti pengiriman. Coba lagi. Maaf Bu, menghadap kamera ya. Data Anda sudah terkirim. Makasih ya Bu. Wah, saiki apa-apa iso dikontrol nggo HP. Lah iso aku mau ngupdate status tok iki. Wah, kudu belajar iki. Saiki sapu iso tak remat iki. Terus yo. Yo, seger.